Pangapunten dasmu. Utawi wani-waningan. Out. As. Out. Wah. As. Push. Wah. What? What? Wah. What? Wah. Wah. Whoa. What? Wah. Maju. Hai. Wah. Wah. Awas. Ah. Good. Oh. Hotpa. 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 Whoa. Hotpa. Whoa. As. Hot. Whoa. Wah. Minggir, minggir. Awas, minggir. Hut. Pop, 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 pop. Raine ping sencaki. Citraksi minggat tombo raidep. Endi Prabu Kresna? Kresna apa? Kresna Pandaya endi? Gak ana. Awas. Antem dadamu pecah. Loh. Hoi. Wah, loh, edian meletik metu genine. Loh. Wah. Hoi. Wah. Hoi. Wah. Awas. Wah. Loh. Kalah, kalah.
Ya, bagus. Ya, wujal kuwi. Raka kowe Ujawa, kowe. Surak awas, Ujawa wati. Kaya tunggake Jarwa Gyati. Mesti wati, ora wati jelajate apa. Woi! Aduh, yang anut lakuning Kurawenguni patine Sang Abimanyu keneng citra tanja Satyaki kula nuwun sarawuhipun Mara sepuh kula ngaturaken pangabekti mugi kunjuk sandhaping padha bapa ana pantindu gawana ketemu mantuku sing bagus. Nyaya Udawa tak tampa gawe gedhening atiku. Piye anakku Wantiwati? Inggih wilujeng nirbaya nirsangsaya Rama. Syukur. Raya isih melu campur sari ta. Inggih tasih Rama. Syukur. Nek mangkat tutna ya wa. Inggih Rama, iya mbok tresnani ta? Inggih tasih, engko mbok wayo. Mboten Rama aja. Nganti mbok loro tak tutuki ndasmu kowe. Mboten Rama, iya. Wong urip wong bebrayan kuwi gegarane mung padha tresna tinresnan. Samat sinamadan daya dinayan, iya ta? Inggih Rama, mula kuwi. Mula nek dikandhani karo wong tuwa ki dirungokke dititeni. Ya, inggih. Rama Patih Harya Sengkuni badhe tindak pundi? Lah, aku ki melu ana kene ki ya mung ngrombong ngono. Aku ki jane ana Semarang. Ning kene ya mung sok kala-kala nek kono prei. Oh, ngaten. Iya. Ning kono ya wis karo mbokmu. Mbokmu ya isih jalan. Oh ngaten ya. Monggo kula aturi kondur kemawon Rama menapa badhe aben ajeng kalian prajurit Ndrawati. Ah ora. Aku ki wong tuwa kok wae. Wong tuwa ki apa umume dadi wong tuwek. Wong tuwek ki ora usah kokean polah, ora usah kokean sing dibicara. Sing baku ndongake anak putu ben padha slamet wilujeng nirbaya nirsangsaya. Wong tuwa ki nek nyawang anak putu padha seneng tentrem uripe kuwi seneng aku. Nggih. Menawi katen monggo kula aturi kondur kemawon Rama. Bali ya bali ning aku tak ketemu dhisik karo ratumu. Sinundrawati, iya aku tak jagungan karo Prabu Kresna. Kula nuwun sewu, negari Ndrawati menika wonten pernatan. Pernatanipun menawi wonten tamu saking Jawi negari, mboten kenging lajeng daya-daya pinanggih kalian sinuwun Prabu Kresna. Langkung rumiyin kedah sapejagong kalian andhanipun utaminipun Wrangka Ndrawati Patih Udawa. Ah ngono. Nggih. Upama aku ora susah wong kowe iki mantu. Aku tak bablas rono wae. Rak entuk ta apa? Menika pernatan.
Pernatan menika kedah dipun lampahi. Kula menika pangembat nayakaning negari ingkang kedah setya bekti ngugemi lan junjung dhateng pernatan ingkang wonten. Iya ngono kena ning pernatan ki kala mangsane owah merga saka kabijaksanan. Saiki tak jaluk kabijaksananmu reh ning kowe kuwi mantuku bedakno sengkuni karo wong-wong liyane. Ya wa. Ingkang lami pernatan lumadi wonten setunggaling negari menika mboten pilih kasih, mboten banci ndemban ciladan. Sinten kewala ketah manut pernatan ingkang wonten. Senadyan to menika kulit daging piyambak. Dek ngono, Pak. Lah nggih kersa menapa mboten pernatan Durawati nggih ngaten niku kersa nggih monggo mboten nggih kula aturi wangsul. Ya ngene ya, Pak. Apik-apikan aten. Mengko nek aku mbok lulusake ketemu karo Sinun Prabu Kresna. Kowe njaluk dhuwit pira tak wenehi. Mboten wonten caranipun Durawati mawi sogok-sogokan ngaten. Mboten-mboten. Nyokake nek ora dirake wong. Sing nyokok karo sing disogok padha butuhe. Ning ingkang betah namung ingkang nyogok kula mboten betah. Kowe kok suwe-suwe kok saya mrekitikke kuping kowe wae. Kowe ora ngerti, aku ki maratuwa. Maratuwa kuwi kang weweh swarga nikmating rasa kang menehi rasa pemarem. Kowe urip ana ngalam donya entuk marem jatining pemarem kaya dene bremara ngisep sarining kembang. Mongko kembangku anakku wadon kae isih kudup. Biyen mbok encup, mbok entupi ngalor ngidul. Nganti katemane saiki wis anak-anak. Anggepmu apa? Aku maratuwa kudune mbok luhurake, mbok aji-aji, mbok bekteni, mbok pundi-pundi. Ning kok pencilakan mripatmu kowe mbalekke karo maratuwa sing wis menehi swarga nikmating rasa menyang kowe. Kualik imanmu kowe wae. Kula mboten rumas kualik. Anggen kula sowan wonten Plasa Jenar nglamar diajeng Antiwati rumiyin inggih mawi pitukon. Pitungonipun nggih boten sekedhik. Panjenengan badhe menapa? Nek ngono apa mantu arep gelut karo maratuwa? Nek perlu jotosan karo maratuwa ora apa-apa. Nek ngono anak wadon tak jaluk gawanen bali wis remuk. Ayo, areng apa? Kowe tek ngono kowe wae. Nek ngono carane ora ngono lho, Pak. Ora ngono piye? Anu kowe tak kandhake karo bojomu anak wedok Antiwati. Oh, tak pengin ngladeni kowe 7 dina mumet kowe wae. Golek liyane, guyangan oke. Oh, nek ngono kowe ora kenek gawe becik. Ing kene marganing patimu kowe. Dadah. Rasa sindeni, ya men. Dadah. Awas wae. Terang. Rasah nyakil. Ya men injuwe ngono. Tangan ngarep kuwalik. Ayo wae. Ladenono maratuwamu le. Aja mung gelut karo anakku. Nek wani ayo karo bapakne. Ayo ngantemo. Sing tenanan. Kok dadak nganggo nglawus cara Klaten. Ngono kuwi wae. Sing adoh. Nah, ambruka. Angkat, antem. Angkat dugang.
Awas kendangane dieling-eling. Oh, tak dang, tak ndondang ngono. Nah. Awas. Walik. Tak dang, tak ndondang. Manten golek duit 100 ki abot. Ora pas meneh. Nah, ngono kuwi kira-kira. Ayo, males wae kowe. Nyuwun pangapunten, amit-amit. Ora usah nganggo amit-amit. Kowe nek ngantemi bojomu apa ya nganggo amit-amit. Ayo, ngantemo beneran rumiyin. Awas. Sing seru. Seru. Yedeg dadamu ora iso ngalor, repot anakku. Waduh ya. Nyuwun pangapunten Bapa. Pangapunten dasmu. Utawi waningan. Kula mboten jarak kusimu. Mpun mendel. Mbok empun. Mantuk nggih. Mulih karepe ra karepe. Ali malah tuane utahe pancen utahe inga. Antuk. Pripun man? Nangis kok kaya bayi. Dek ngangge asek-aseken barang. Pripun? Utawani karo maratuwa. Salah yo. Biyen ampun delekke ampun ngepek mantu wong Ndarawati wong Widara Kandhang. Entene mungsuh niku besok tekan pundi mawon nggih tetep mungsuh. Aku salah. Salah yo anakku ditengi sik kok. Ane yen upama ora dileno karo Udawa arep olehke lho Minarta. Pun tuwek niku. Tuwek ae ning petingane mendem. Mendem. Mbok empun mundur mawon. Maju le. Maju pripun mulo enten Sencaki, enten Koko Prabu Mandura dadi ndok iyik kula. Nek kowe ora gelem maju njut sapa? Trembelane. Pun mamikir miko. Perang ajar tenan wong maratuwa ora kajen. Sapa sing maju palagan ha? Ayo leganing atiku tandingono iki Patih Udawa. Ki kendel Pondowani kowe ha. Apa abamu wong Ndarawati maju wong sak negara. Urung kinarwan aja sumbar kaya bisa ndilat Wesi Abang. Wah babu. Maju jangkah cencang jenggot kroncal gua.
Udawa, ya, ayo Dursasana bali bali piye ndi? Koko Prabu Ndarawati tak boyong yang Astina. Ning ora tak tumpakke kreta joli jempana ning tak bondo tangane, tak krincung sikile. Tunggale minggato. Ora lunga pecah ndasmu. Saya jamu. Loh. Wah, edian. Wah. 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 Meletik. Wah. Wah. Ora masalah. Wah. Ora apa-apa. Or